tipis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran ingkang luhur lan tansah tresna setya berbagi kawruh pangerten dan pengalaman laku nindakaken sedaya ilmu hakikat, ilmu hikmah serta ingkang khusus inggih menika tumindakaken kawruh pangertenan pengalaman lampah nindakaken ngawurip kumpul nunggal suci inggih menika kunci ateges nindakaken wahyu panca gaib, wahyu panca buwana lan ingkang khusus bil khusus inggih menika kawruh pangerten serta pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip ihsan lan ingkang langkung utama inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok inggih menika panca laku kunci ngawurip ingkang namung ajeng-ajeng keberkahan saking Allah, ajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna ingkang minulya, wonten ing injing menika inggih menika edisi 0118 koko badhe ngaturaken tema ingkang khusus ugi inggih menika estunipun ngawurip menika namung nglakoni kudrat iradat ira dhewe. Ateges menapa ngawurip menika namung nindakaken kudrat iradatipun dhewe, takdir lan tinakdiripun piyambak, guratan lan jarinipun piyambak. Ateges estune gesang menika inggih menika tansah nemahi masalah, estune masalah menika inggih menika solusinipun kehidupan. Para sutresna ingkang minulya, monggo saderengipun kita bahas tema ingkang nyepak wonten edisi 118 menika kita kados biasanipun inggih menika ngresapaken langkung rumin sesarengan Fadilatul Fatihah, Barakatul Ummul Quran, Ummul Kitab sesarengan supados kelawan ngresapaken Barakatul Fatihah sesarengan kala wau Allah paring jinangkungan daya hidayatul hidayah kagem nemahi kagem ngupas bahasan wonten ing edisi 118 menika kelawan tema ngawurip menika namung nglakoni kodrat iradat ira dhewe. Sehingga kranten daya hidayatul hidayah saking Allah kala wau sehingga kita saged ngasilaken bahasan ingkang tetep saged manfaat migunani lan mahanan dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya menika sakeluarga. Sehingga kita saged tansah njangka ridhonipun Allah dumateng sedaya tumindak tumanduk kita sakeluarga wonten ing alam donya kanthi tumuntun dumateng pinuju keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kelawan ngresapaken sesarangan kala wau barokatul Fatihah. Mugia kelawan ngresapaken sesarangan kala wau kita sedaya panjenengan sekeluarga sami tansah pinaringan hidayatul hidayah saking Allah sehingga napa kemawon ingkang panjenengan temai khususipun ingkang saat menika kita lagi membahas ing edisi 118 kelawan tema gesang menika namung nglampahi kudrat iradat kita piyambak menika saged tetep netesaken manfaat lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Pramila sedaya kala kita kedatan syukuri minimal kelawan ngunglaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten gesang ing alam donya kita menika kedah kagungan kesadaran diri bila kita menika temaipun gesang kita menika namung nglampahi kudrat iradatipun kita piyambak. Inggih menika kita saged mengkaji kesadaran diri inggih menika ingkang salah setunggalipun saking hidayatul hidayah Allah supados napa kita selaku manungsa menika saged merubah diri, menyadarkan diri tansah inggih menika ngawripaken dayanipun Allah utawa daya ketuhanan kemawon lan kita saged mejahi daya kemenungsaan kita inggih menika keakuan kita. Nomor 1 akan Gusti Allah ateges kita nguripaken dayanipun Gusti Allah wonten ing lebete diri kita lan kita saged wasesa lan saged masesani sedaya kahanan. Sehingga kita saged buktekaken man arafaha nafsa bil mufti faqad arafa rabbahu bil hayati. Jadi kita saged mengenal jati diri kita sebagai manusia, kudrat iradat kita sendiri sehingga kita mengenal Allah menika estune dayanipun Allah tansah mengalir dumateng kehidupan kita mboten kemenungsan kita ingkang nglampahaken daya kala wau. Pramila wonten ing pemahaman kala wau kita kedah saged mematikan kesadaran manusia kita, mematikan ilmu manusiawiyah kita, matikan hidup manusiawi kita agar kita saged munculaken sumber daya ketuhanan ing salebete diri kita lan bila kita tasih kemawon menjaga mengedepankan keakuan diri manusiawiyah kita pramila diri Tuhan tidak akan bisa menggetarkan jiwa apalagi hati kita yang hadir di haribaan dayanipun Allah. Para sutresna ingkang minulya, kudratipun manungsa menika inggih menika estunipun kuwasanipun Gusti Allah numitahaken dumateng diri kita manungsa lan saisinipun sak makhluk sedaya ciptaanipun Allah. Lajeng khusus kudratipun manungsa menika kados pundi? Nah, menika kedah dipun wigatosi layakipun kita menika menyadarkan diri kita bile uripe menungsa kuwi mung saka petang anasir. Inggih menika anasir utawi bahan dasaripun menungsa saking unsur lemah inggih menika bumi ingkang angka kali saking unsur banyu utawi toya. Bahkan kadar di tubuh kita ini konon menurut ilmu pengetahuan utawi saintifik menika lebih dari 40% dalam tubuh kita itu berupa cairan utawi toya. Lajeng ingkang angka 3 unsuripun unsur angin utawi hawa ingkang mangke dados nafas kita.
Lajeng ingkang angka sekawat unsuripun geni utawi mangke dados getih wonten ing salebete badan kita. Nah, sekawan unsur kala wau adalah bahan dasar kawujudipun jasadipun menungsa. Lajeng Gusti Allah maringi sabda kun dumateng sedaya 4 anasir kala wau lewat prosesipun dhawuhipun bapa lan biyung kita sehingga dados janin. Lah, sabibaripun proses dados janin menika banjur menungsa janin calon menungsa 4 bulan kandhutan kala wau Allah lagek niyupaken roh. Artosipun petiatipun roh menika dipun tiyupaken dumateng janin jabang bayi kala wau tasih umur 4 bulan dalam kandhutan. Artosipun jasad kita kala wau sampun pinilih dening Allah kedunungan dipun paringi ditiyupaken roh suci ingkang kepetiaken saking rohipun Allah. Nah, menawi sampun dunung wonten ing jasadipun menungsa, roh kala wau sinebut jiwa sanes roh malih. Keranten napa delegasinya sudah berbeda. Lah, kewajiban menungsa sabibaripun katitipan roh utawi jiwa kala sampun mayem dhateng tubuh sinebut jiwa. Menika suci, pramila dereng kemomoran napa-napa mangke balike kula sing kudu balik maniku rohipun menika dumateng Allah dengan suci. Lah sabibaripun roh katiyup kala wau baru Allah menciptakan bukan meniupkan ini. Menciptakan inggih menika proses ingkang angka 3. Sabibaripun bahan sekawan kala wau lajeng yang kedua ditiupaken roh lajeng ingkang angka 3 Allah nyiptakaken inggih menika nafsu sekawan. Nanging didahului dengan menciptakan akal utawi budi. Daya kangge ngreka daya kabudayan nyusun peradaban. Damel napa akal menika damel pinuntun gesangipun ke arah yang lebih bernilai tambah. Nah, lajeng ingkang proses kesekawan sabibaripun nyiptakaken akal yang saat dijanji menika akal langsung saged boten wonten pembangkangan ingkang kukun aturaken wonten ing disi 12 mbok pilih. Ingkang proses angka sekawan sabibaripun anduweni akal, roh kalawa didampingi akal, jiwa kalawa didampingi akal. Pramila Allah ciptaken malih piranti kagem napa nggerakaken kehidupane menungsa menika supados kagungan kepinginan utawi karep. Nah menika sinebut nafsu papat. Nafsu papat menika pirantinipun lewat sarana mripat, peningal. Mripat menika kagem peningal, kuping menika damel pangrungu, lajeng irung damel pangambu, tutuk damel pangucap lan pangecap. Serta kulit menika damel pangraba. Nah, menika akhiripun ditambah setunggal inggih menika kalian angen-angen utawi fusuh menika sehingga sinebut pancadriya. Jadi pancadriya menika nafsu sekawan diplus kalian angen-angen dados pancadriya. Dados ingkang tetep sinuci menika akal utawi budi. Pramila pemahaman kalau akal menika sinebut tetap nafsu yang tidak suci itu sudah salah kaprah. Akal itu tetap suci, selalu tansah jadi sarana kita menjangkau hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Bedanipun menawi pancadriya menika dasaripun saking nafsu papat ditambah angen-angen. Artosipun sekawan proses wonten ing inggil kala wau kedadosanipun manungsa menika sudah resmi ndadosaken manungsa menika sampun lengkap pirantinipun wonten nyawane utawi rohipun utawi jiwanipun, wonten akal damel tumatanipun, wonten nafsu papat
damel ngelola kepinginanipun, gerakaken kepinginane lan wonten angen-angen damel sentral panelipun gerakaken nafsu sekawan kala wau. Ateges kita sebagai menungso sampun pinilih yang siap dihadirkan wonten ing alam donya utawi bumi menika, saestune kita sampun dados pinilih, diberikan, dipercaya untuk dititipi roh kala wau. Sehingga peran kita sudah dinas kodrat lan iradate dalam 3 perkara ingkang kula sampun aturaken kepengker, inggih menika nasibipun, rejeki, jodoh lan matinipun menika sampun ditetapaken, termasuk suka dan dukaipun kehidupan di dunia itu. Lah ananging karena kodrat ini juga didampingi iradat, pramila ada kasunyatan malih ingkang biasanipun boten diwigatosaken menika. Orang-orang khususipun kalau kita yang berilmu Jawa hanya patokan sedulur papat, Pancadriya, akal budi lan angen-angen. Lah hakikatipun menika saestune tasih wonten malih yang menentukan iradatipun menungso dan bisa merubah nasib kita karena kita memahami keberadaan yang seperti ini. Nah, lajeng napa kala wau ingkang kedah kita wigatosi? Mangke kuku badhe aturaken estunipun yang kita kedah wadosaken tasih wonten kelengkapan yang sudah diberikan oleh Allah nalika kita lahir di donya, sudah dititipi teman utawi kanca sinebut korin. Nah, napa mangke korin kuku badhe aturaken tersendiri. Nah, monggo sakmenika dipun wigatosi supados kita memahami kodrat kita dari awalnya. Nah, sabibaripun kita pinilih dipun lahiraken dhateng alam donya siap, berarti sudah diwastani siap karena sudah ada ikrar atau perjanjian. Baik saat kita di alam roh, saat kita sudah diberikan nafsu maupun akal, sudah semuanya dijanji oleh Allah. Meskipun saat dijanji nafsu itu 3 kali mengalami pembangkangan. Artinya apa? Kita harus menggateni bahwa nafsu kita ini nantilah yang menjelobronkan kesesatan kita. Nah, sak menika monggo kita sesarengan mulai mengenal roh kita piyambak, inggih menika jiwa kita. Roh menika nalika belum dijumbuhaken dumateng jasad, nalika sampun dunung jasad naminipun jiwa. Lah sak sampunipun jiwa dunung wonten nafsu-nafsu papat menika, nafsu-nafsuipun menika ateges dan panca indra sinebutipun sampun sukma. Supados kita paham piranti-piranti kita, kodrat-kodrat kita itu sebetulnya apa saja, itu harus paham kalau wau. Para sutresna ingkang minulya, dados ingkang sakmenika ingkang dados permasalahan inggih menika monggo kita mengenal roh kita piyambak, jiwa kita piyambak, lan mengenal jati diri kita piyambak kelawan laku. Laku menapa? Inggih kados koko aturaken ingkang pembukaan kala pejahi sedaya kemenungsan kita. Ateges keakuan menungso itu harus dihilangkan, ditipiskan, kalau bisa dimatikan. Menika artosipun mati sakjroning urip. Lalu apa yang kita hidupkan? Monggo kita menomorsatuaken Gusti Allah, hidupkan inggih menika iradah kita bahwa kita makhlukipun Allah. Artinya kita hanya menghidupkan saja si pencipta atau sang khalik inggih menika Allah Subhanahu wa taala dalam kesadaran diri kita. Napa kuwi maksudipun? Lamun kita sampun saged matekaken aku kita, kemenungsan kita, lajeng kita gesang tansah bersandarkan kesadaran diri namung hidupipun Allah ing salebete diri kita, pramila saged munculaken sumber daya ketuhanan yang maha dasar dumateng diri dan hidup kita. Bila kita tansah ngugemi keakuan nomor 1 kita dalam semua lini kehidupan, pramila maka daya Allah yang beja yang tidak akan murup dalam diri kita, sehingga kita mudah tersesat, tersasar, dan seterusnya.
Pramila para sutresna ingkang minulya, di samping kudrat kita awal kedadosan kala wau kita inggih diparingi iradat kalian Allah. Napa iradatipun menungsa menika? Monggo kita kupas. Para sutresna ingkang minulya, di samping kita menika tinitah kelawan kodrat saking Allah, nanging kita kagem ngrabah gesang wonten ing alam donya menika supados setitih ngaurip. Pramila kita kedah dipun diparingi kaliyan Allah iradah ingkang saged numitis napa kemawon yang harus kita lakukan. Inggih menika estunipun setiap menungsa menika sampun diparingi sanes piranti menika wujudipun kados teman utawi kanca ingkang sinebut qarin. Lah qarin menika basa Arab, artosipun teman, pasangan utawa pendamping. Sedaya menungsa ingkang lahir pasti akan juga dilahirkan qarin dalam dirinya. Jadi semua manusia memiliki qarin utawi teman utawi pendamping. Lah menika iradatipun dos pundi? Kehendakipun Allah, iradat menika artosé kehendakipun Allah mesti dumateng kita ini dos pundi. Lah karena dalam kodrat kita saat perjanjian Allah menciptakan akal dan nafsu itu berbeda. Satu kali akal diciptakan perjanjiannya satu kali langsung patuh tunduk. Beda dengan nafsu sampai 3 kali meskipun dihukum ke neraka sampai 50.000 tahun lebih setiap kali membangkang itu tetap sampai 3 kali jawabannya tetap bangkang. Nah, pramila Allah menika maha adil pun wonten ngriki sehingga kita di samping kodratnya kita ternyata ada bibit kembanggelan dari nafsu itu seperti itu Allah menciptakan teman atau sinebut korin atau pendamping. Lah, ini saestune mboten mutlak, harapnya membawakan kebenaran tergantung kalau wau panjenengan yang dihidupkan keakuannya apa? Kedaya Tuhannya yang kita pelihara untuk hidup dalam diri kita. Menika mangke ketergantungan. Monggo kita kupas satu persatu kelawan detailipun. Dados korin menika ateges teman utawi pasangan utawi pendamping. Inggih menika makhluk-makhluk halus utawi makhluk-makhluk gaib ingkang senantiasa ndampingi kita manungsa mulai lahir hingga mangke badhe pejah kita. Pramila tiyang menawi badhe akhir hidupnya sakaratul maut itu matanya mesti ngelirik ngarol ngidul dhuwur menisor menika ateges bingung sing tak turut kuwi sing endi. Lah itu hakikatnya adalah korin-korin kita ini mengganggu yang terakhir kalinya. Nah, kesadaran ini dapat dibinasakan kalau kita sudah terbiasa membinasakan keakuan kemenungsan kita, tapi menghidupkan daya ketuhanan dalam diri kita. Wonten ing Al-Qur'an sampun dipun tegasaken untuk babagan korin menika supados kita punya kawaseson wigati ingkang artose wonten surat Az-Zukhruf 36 artosipun ngaten. Barang siapa, kula Indonesia kemawon nggih, barang siapa yang berpaling dari pengajaran Tuhan utawi Allah ingkang Maha Pemurah, mila kita artosipun Allah keranten menika sedaya firman menika yang menyampaikan adalah malaikat Jibril. Pramila pakai istilah kami adakan baginya syaitan. Jadi dibuatlah syaitan, diberikan syaitan yang menyesatkan, maka syaitan itulah menjadi teman yang selalu menyertainya dalam hidup. Dados wonten keterangan Az-Zukhruf menika 36 ateges korun menika bisa saking setan, saking jin, lan mangke saking malaikat nggih saged. Salajengipun wonten rujukan diriwayataken wonten saking Abdullah bin Mas'ud aturipun rawahu Mas'ud kalawau tidaklah satu pun dari kalian wahai menungso kecuali dia yang telah diberi korin dan jin dan korin malaikat. Dados wonten ing hadisipun Gusti Nabi yang diriwayatkan Abdullah bin Mas'ud menika jin menika saged arupi
Korin menika arupi jin, wonten sing arupi malaikat. Nah, jin itu sama seperti sebangsa syaiton. Pramila, kalau pengaruh yang besar itu dari korin yang jin, maka bisa berpengaruh terhadap tumindak-tumindak negatif kita. Kalau kita terpengaruh banyak korin dari korin yang unsur malaikat, maka tumindak-tumanduk yang positif yang akan mengarahkan kita. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih nglajengaken sabdipun, wonten setunggal sahabat ngajukan pertanyaan, kalau begitu ya Rasul, apakah engkau juga ada korin? Lajeng Gusti Nabi matur negesaken ngaten, aku yo iya, cuman Allah paring penolong dumateng awakku. Lan ora korin kuwi iso ngongkon-ngongkon aku kecuali pengaruh ing dalan kebenaran. Menika dipun riwayataken Ahmad. Pramila bilih kita menika ngalami pergolakan batin, wekdal gesang, saat menghadapi masalah, tuntutan apa kemawon kepinginan, lajeng tuntutan segera menentuaken pilihan sikap, utawi saat menghadapi sesuatu problem napa kemawon pikiran bimbang, bingung, galau dan sebagainya. Menika ateges korin-korin menika berkecamuk saling mempengaruhi. Korin yang dari unsur jin utawi setan berpengaruh dengan hawa-hawanya jin dan setan itu selalu ingin menyesatkan. Tapi kalau korin yang dari unsur malaikat akan membawa kepada menuju kebaikan. Nah, mana yang kuat yang kita biasa kalau kita biasa menghidupkan keakuannya, pasti kita akan tergelincir mendengarkan korin-korin dari unsur jin atau setannya. Tapi kalau kita sudah terbiasa mematikan keakuan manusia kita, menghidupkan daya ketuhanan dalam diri kita, maka korin yang unsur malaikat yang bisa mendominasi kita. Dados sedaya kala wau kebimbangan, pikiran kalut, menggebu-gebu keinginan itu semua dari bisikan korin. Tapi kodratipun lewat dari daya nafsu papat, kemudian tergetarkan di dalam organ panca indera kita, baru kita melaksanakan dalam bentuk tindakan. Lajeng menawi sisi iradatipun, sesungguhnya pancaran itu bersumber dari korin-korin kita. Jadi korin itu selalu mantau keadaan. Umpamanya kita melihat apa, korin juga akan mempengaruhi seperti itu. Lah, masalahnya yang mempengaruhi korin bentuk jin atau yang unsur dari malaikat. Disitulah yang harus kita waspadai, kita wasesoni kedasep. Siapa ini pembisik kita? Korin bangsa jin atau setannya atau korin bangsa malaikatipun. Lan bisikan-bisikan kalau ternyata saged muncul dari sosok-sosok kalau wau korin-korin kita piyambak, korin yang jin apa korin yang malaikat. Wonten setunggali kisah para sutresna kuku badhe aturaken ingkang dipun riwayataken Jabir bin Abdillah bahwasanipun wonten setibane giliranipun iblis nyuwun ngendik matur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang artosipun mekaten, ya Tuhanku, manusia utawi Adam dialah yang telah engkau muliakan di atasku, dan engkau tidak memperhatikannya, aku tidak akan kuat menghadapinya. Keluh kesah si iblis menawi dumateng Allah. Lajeng Allah berfirman ngaturaken ngaten, tidak akan dilahirkan seorang anak Adam kecuali juga dilahirkan anak dari bangsa kamu. Artosipun setiap kelahiran manusia selalu dilahirkan
koren kala wau yang mendampingi. Pramila iblis lajeng nutukaken dangu dateng Gusti Allah. Hei Tuhanku, berilah tambahan kepadaku. Lajeng Allah menegasaken malih, kamu sudah dapat berjalan-jalan di tubuh mereka, bahkan mengalir di di aliran darah mereka, manusia artosipun, sehingga kamu dapat mengganggu hati mereka sebagai rumah-rumah untuk kamu. Lah, koren yang berbentuk jin dan setan kalau saged nelusup dumateng aliran daranipun menungso, sehingga cara menggodanya sangat halus, kita tidak terasa. Inilah fakta iradat kita, ternyata di balik kodrat kita itu diberi kekuatan seperti itu. Allah juga memberikan keseimbangan karena Allah Maha Adil. Diciptakan kodrat iradat kita itu yaitu pendamping, teman, arupi korin kalau wau. Lajeng berkenaan dalil masalah korin menika tasik kuwata saestunipun, nanging kuko nyuplek-nyuplek ingkang sangat dominan kemau supados menawa kita paham lajeng kita saged waspada utawi wasesa. Keranten napa? Setiap kita pasti ditemani kalian korin dan akrab. Hanya saja kalau kita tidak weruh atau punya pengertian pemahaman seperti itu, kita tidak akan bisa tahu. Akhirnya kalau ada apa-apa, kita ya apa, piye kira aku kok mau ngeluhan gini, bingungan gini, aku kok galau kayak gini lah, kita enggak menyadari. Kalau kita sudah punya kawul pengertian kados mengatur, kita sakit lebih hati-hati. Jadi setiap diri manusia yang lahir selalu didampingi dengan korin, baik itu yang berwujud jin maupun yang berwujud malaikat. Lajeng ingkang dimaksudaken pernyataan Gusti Nabi kala wau bahwa jin korin itu maupun malaikat korin yang bisa masuk di aliran darah kita itu kayak apa? Lajeng Allah Subhanahu wa taala maringi penegasan ngaten, Allah memberikan perlakuan khusus kepada Gusti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa senaosa Kanjeng Nabi juga didampingi korin, nanging Kanjeng Nabi pinuntun langsung dening Allah. Kenapa beliau diberikan prioritas? Karena beliau adalah nanti pencerah supaya bisa menyampaikan kepada umatnya bahwa kalian harus benar-benar berjuang untuk itu dengan cara menghidupkan daya keallahan wonten ing badan dirinya, menomorsatukan Allah dan mematikan keakuan menungsonipun. Lajeng kelawan hadis kala wau pramila kita saged mangertosi bilih sedaya kala wau peringatan dumateng kita betapa bahaya fitnah gangguan korin kala wau lan kita kedah saged dadi wong was-was, bahkan kita bisa disesataken. Pramila Rasulullah kala wau ngimutaken kados wonten ing hadis ing Injil. Bilih kita tansah waspada, tansah peparek dumateng Allah kelawan dzikir lan ibadah syariat nggih ibadah hakikat, kita saged nebehaken saking bisikan kala wau. Nah, bukti realitas iradat kita itu juga didampingi korin, jin korin dan malaikat korin menika pramila tiap kempalan napa kemawon, menungso siji menungso loro, baik itu yang bernafaskan agama, bernafaskan keyakinan, apalagi ekonomi, sosial, budaya, organisasi agama, organisasi kepercayaan, pasti ada keretakan. Contohnya di Islam wonten NU Muhammadiyah konon pasti ada perbedaan yang bisa menimbulkan keretakan. Di Kristen juga ada seperti itu, antar Kristen Katolik juga sama, Hindu Buddha yang sama, dan juga sesama penghayat juga begitu. Meskipun yang
dikupas itu babakan jeroan, tetapi juga sama, tidak bisa akur lah. Ini buktinya bahwa korin itu luar biasa, bisa mendominasi ke masing-masing manusia, tetap keakuannya bisa nomor satu, tapi mematikan daya ilahiyah yang ada pada dirinya. Menika fakta lho nggih, kok ngaturaken. Cobi napa wonten kumpulan sing boten saged rukun-rukun terus nek boten wonten. Penghayat nggih sami, agama bahkan agama nggih ngoten. Wonten sing mesti kerataan. Lah menika bukti menungsa niku lemah menghadapi daya korin utawi iradah saking korin kala. Para sutresna kang minulya, monggo kita lajengaken. Dados kita mulai mangertos bahwa di samping kita sudah diberikan piranti roh suci yang dipetikkan menjadi jiwa, dan kita diberikan penuntun daya hidayah itu secara akal atau diberikan akal, dan dilengkapi pula dengan nafsu papat, ditambah angan-angan sehingga jadi ponjot driya untuk menggerakkan keinginan. Tapi kita juga diberikan iradah bahwa kita selalu didampingi korin yang dia menyusup dalam pembuluh darah kita. Dan dipun tegasaken bahwa korin menika dari bangsa jin dan malaikat. Suatu hari menika nate garwanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika Sayyidina Aisyah radhiyallahu an nate cemburu dumateng Gusti Nabi. Wekdal Gusti Nabi medal ing salebete dalu, lajeng Sayyidina Aisyah ngendika ngaten dumateng Kanjeng Nabi, "Apakah syaitanmu mendatangimu?" Nah, ini kan kalimat yang sangat kasar. Sehingga Kanjeng Nabi ngendika kados kala wau, karena kecemburuannya Sayyidina Aisyah menika terlalu mencolok. Kanjeng Nabi ngaturaken, "Apakah syaitan telah mendatangimu, wahai Aisyah?" Lajeng Siti Aisyah ngendika dhateng Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, apa yang bersama saya itu adalah syaitan?" Beliau menjawab, "Iya." Lajeng Aisyah netakaken tangget malih, "Apakah bersama setiap insan wahai Rasul?" Beliau jawab malih, "Iya." Lajeng Aisyah netakaken tangget malih, "Napa ugi bersama engkau wahai Rasulullah?" Rasul menjawab malih, "Iya. Tapi Allah bantu aku nyelamat saka korin kala wau dengan hidayah." Menika diriwayataken oleh Imam Muslim ateges hadis menika sahih. Pramila tentang adanipun korin itu iradat kita juga didampingi teman yang berupa jin dan korin malaikat menika estune kita menika kedah benar-benar memahami bahwa hidup itu sebetulnya semua masalah adalah solusi, hanya saja kita tidak bisa mengupas selubungnya masalah itu. Kalau kita paham loh kodrat kita kok 4 anasir, terus diberikan akal, diberikan nafsu papat, ditambah angen-angen dadi panca driya. Angen-angen lan nafsu papat itu menggerakkan kepinginan, lajeng akal itu menggerakkan kebutuhan. Pancaran gesang kita pribadi untuk hidayah inggih menika jiwa, petian dari roh itulah yang harus tetap kita pelihara suci. Nah, karena nafsu kita waktu dijanji itu 3 kali membangkang, maka Allah itu juga menciptakan iradat. Iradat apa? Supaya apa? Kita ada punya keseimbangan. Diberikan korin yang bangsa jin dan korin yang bangsa malaikat. Di setiap kelahiran manusia selalu disertakan itu. Pramila menawi wonten ing akhir zaman menika wonten ing oknum Gus, oknum kiai sering pamer wonten ing media sosial mempertontonaken komunikasi menggunakan mediator komunikasi kalian jin utawi korinipun
tiyang ingkang sampun sedo lah menika estunipun memprihatinkan. Karena apa? Itu benar-benar yang tontonan ingkang mudarat. Karena apa? Kita menukik dari sambatipun Sayyidina Aisyah, kalau Aisyah yang dekat dengan Rasulullah, hidup bersama Rasulullah aja dia tergeret dengan korin itu nggak sadar, apalagi kita yang hidup sekian tahun, 100 tahun saat ibarat pun Rasulullah wafat. Kita ini bukan tabiin dan seterusnya. Kita hanya umat kelasnya. Meskipun kita dikategorikan dijuluk Gus atau Kiai, tingkatan kita sangat-sangat tidak seperti itu. Berarti yang dipertontonkan itu juga menambah kesesatan, menyesatkan orang lain. Korin yang jelas-jelas kita sadari saja sekelas Aisyah itu tersesatkan, apalagi kita yang manusia biasa. Jadi tontonan-tontonan kalau wow sangat memprihatinkan. Itu tidak layak untuk dilanjutkan, harus disudahi. Jangan ada-ada lagi. Karena itu pasti menyesatkan. Itu bahkan bukan dari korinnya sendiri, lewat mediator lagi. Dan itu bukan korin insya Allah yang hadir, hanya benar-benar makhluk gaib, malah makhluk halus yang lain. Para mila prorositra monggo kita wigatosi gesang menika kedah lebih hati-hati. Keranten napa kahanan kodrat iradat kita kala wau. Lajeng dos pundi solusi kita nemahi sedaya kahanan kala supados kita saged tumuju gesang ingkang sejati, inggih menika tumuju slamet ingkang sejati, Islam ingkang sejati. Monggo kita lajengaken. Wonten ing hadis lintunipun Allah Subhanahu Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngisyarataken mekaken bilih nalika mangke ing akhir hayat utawa ing dina akhirat, korin-korin menika boten saged dipun salahaken wekdal nyesetaken menungso. Kenging menapa? Korin menika matur ngaten dhateng Gusti Allah. Ya Tuhan kami, aku tidak akan menyesatkan manusia, namun dia sendirilah yang berada dalam kesesatan. Lalu lajeng Allah berfirman dumateng si korin kala wau, ojo kowe bertengkar nggih ngarepku. Sungguh aku telah memberikan kepadamu yang dulu ingkang dimaksud ingkang dulu kalau wau dados memang korin itu diberikan kesempatan untuk hidup di pembuluh darah manusia. Nah terserah, karena di situ juga ada korin malaikat yang mana yang didengarkan manusia. Jadi memang benar apa yang disampaikan korin, yang menyesatkan sesungguhnya bukan korinnya. Karena apa? Kodrat ini sudah diberitakan Allah melalui Rasulnya, melalui hadis-hadis kalau wow. Sehingga harus diketahui, dimengerteni lan dipahami, lajeng diwasesoni. Pramila wonten ing hadis wonten lintunipun ingkang diriwayataken Ibnu Umar radhiyallahu an, Kanjeng Nabi bersabda malih, aku wanci dilebihkan daripada Nabi Adam dengan dua perkara, yaitu pertama, syaitanku kafir, Allah menolong aku sehingga dia Islam. Jadi awalipun korin kalau kafir lajeng dipun islamaken, karena Gusti Kanjeng Nabi mendapat pertolongan langsung dari Allah, selalu dibimbing langsung oleh Allah. Dan para istriku membantu akan daku, tetapi syaitan Nabi Adam tetap kafir dan istrinya membantu ia membuat kesalahan. Menika dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi ingkang diriwayatkan dening Ibnu Umar radhiyallahu anhu kala wau. Kesimpulanipun, korin ingkang wonten ing setiap badanipun menungsa menika, baik dia yang kafir atau tidak, korinipun hampir sedaya korin kala wau
saking bangsa jin ingkang dominasi. Inggih menika jin ingkang kafir awalipun. Lah menika kuat-kuatan korin yang malaikat itu saged mendominasi kita, mematikan rasa keakuan menungso, menghidupkan daya ilahianipun. Insyaallah mangke korin menika saged lemes inggih nurut dados korin ingkang Islam. Saged ngimbangi perananipun di antara makhluk-makhlukipun menungso kala wau. Ananging Imamul Nawawi radhiyallahu an ngurehaken wonten ing salebetipun kitab As-Salam, maturipun ngaten. Ingkang pertama nyimpulaken ngaten Imam Nawawi menika, baginda Rasul menika terselamat dari kejahatan dan fitnah karena langsung dijaga oleh Allah. Karena apa? Beliau pilihan. Ingkang angka kalih, korinnya menika akhiripun dados Islam dan beriman, justru mengajak kepada kebaikan semata-mata. Pramila kesimpulanipun memang Nabi menika direksa dening Allah langsung, sehingga dados wigatipun menungso utawi umate kedah nyadari kita ini orang biasa, jangan berlagak lebih suci, kemingsun, keakuannya didulukan. Pramila para sutresna ingkang minulya, estunipun sedaya kaum muslimin menika berkuasa atas korin-korinipun. Karena apa? Ada hidayah awal inggih menika syahadat, Islam, dan pinuntun saking Gusti Kanjeng Nabi. Lah bedanipun ingkang ditut mangke lho kebiasaan kita itu menghidupkan aku kita atau daya ilahiyah kita. Pramila wonten hadisipun Rasulullah malih ingkang diriwayatkan Abi Hurairah radhiyallahu an, ingkang atosipun mekaken, sesungguhnya orang mukmin dapat melemahkan, menundukkan syaitan yang ada pada diri atau syaitan yang ada di luar, sebagaimana salah seorang di antara kamu melemahkan dan menundukkan kudanya dalam perjalanan. Dados diibaratkan ngatos ngaten. Mukmin iku tansah bisa nundukno korine dhewe padha karo nalika nunggangi jaran waktu ing perjalanan. Pramila wonten ing ilmu Jawa menika mengendalikan nafsu papat itu dianggap padha karo jaran papat. Lah kita sebagai kusir harus bisa mengendalikan, jangan dikendalikan. Iradat ingkang angka kalih kalau deteksi kita korin dari syaitan utawa jin. Lajeng dos pundi korin kita yang dari unsur malaikat. Nah, wonten kita tukil dari hadisipun Kanjeng Nabi malih ingkang artosipun mengkaken, tidaklah setiap orang dari kalian kecuali telah diberitakan kepada korin dari jin dan korin dari malaikat. Nah, sehingga para sahabat ingkang mireng dawuhipun Kanjeng Nabi kala wau tangget mekaken, bagaimana dengan engkau ya Rasul? Rasulullah menjawab, aku juga ada. Hanya saja aku selalu direngkuh oleh Allah, ditolong oleh Allah, sehingga korinku masuk Islam dan tidak menyuruhku kepada kejelekan kecuali menyuruh dalam kebaikan. Nah, Kanjeng Nabi itu memang prioritas. Lah, kabar gembira ini pun wonten ing kitab A'lamul Malakatil Abror halaman 48 menika wonten setunggal ulama ingkang kesohor ingkang naminipun Umar Sulaiman Al-Asghar nate ngendika ngaten wonten ing kitabipun Alamul Malakatil Abror. Yang dimaksudkan dengan korin malaikat pada hadis Gusti Nabi itu bukanlah malaikat yang bertugas menjaga, mencatat amal kebaikan dan amal kejelekan. Jadi yang korin malaikat di tubuh manusia itu bukan munkar wan nakir yang mencatat
kok mungkar nakir. Malaikat yang menjaga bahu kiri dan kanan kita mencatat kebaikan dan kejelekan itu loh. Bukan itu yang dimaksud korin. Tapi korin yang unsur malaikat di tubuh manusia itu menika tansah memotivasi kepada ke arah kebaikan atau penyeimbang dari korin yang dari syaitan kalau wau. Jadi kalau ada korin syaitan memprovokasi, lah korin malaikat ini kalau yang akan menetralisir. Nah hanya saja ini nanti tetap hasilnya. Kebiasaan kita itu loh, gimana menghidupkan keakuan kemenungsoannya atau kita biasa mematikan rasa keakuan menungso kita, hanya kita patokan ora ono apa-apa mung Allah kang ono paling selamat nugroho utawi menomorsatukan Allah. Nah, itu penentunya. Dados korin utawi partner utawi kanca ingkang tansah nemani menungso kala wau ngeman tugas khusus saking Allah. Inggih menika dipun tegasaken mekaten. Artosipun mekaten, sesungguhnya setan itu punya bisikan untuk anak Adam sebagaimana malaikat juga punya bisikan. Adapun bisikan setan selalu ngajak kepada keburukan, mendustakan dan menyesatkan. Dan bisikan dari malaikat, korin malaikat selalu mengajak kepada kebenaran dan mengingatkan kepada kebenaran. Utawi sesuatu ngajak ke perilaku yang hak, menjauhi yang batil. Pramila barang siapa manusia ingkang mendapati dari dirinya itu ajakan kebaikan, maka ketahuilah bahwa itu datang dari Allah. Hendaklah dia memuji Allah dengan bacaan Alhamdulillah. Tetapi kalau dia mendapati yang lain ajakan keburukan, maka hendaknya dia mohon perlindungan kepada Allah dari godakan setan yang terkutuk. Utawi baca isti'adzah atau na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lajeng wonten ing salebetipun ayat 288 surat Al-Baqarah artosipun mekaten, setan itu selalu menakut-nakuti kamu wahai manusia dengan kemiskinan. Dengan pigatan ini nakut-nakuti tansah dengan kemiskinan, menyuruh kamu berbuat kejahatan utawi kikir, sedangkan Allah menjanjikan untuk kamu ampunan daripadanya dan karunia. Dan Allah maha luas karunianya dan maha mengetahui. Pramila kesimpulanipun, korin malaikat dan korin jin menika senantiasa berkompetisi, saling berlomba. Mengajak kebaikan itu korin malaikat, yang mengajak kejelekan korin setan atau jin. Pramila para sutresna ingkang minulya, sampun cetha wela-wela bilih kodrat iradat menungso kita menika dari asal usul kita sudah paham, dari iradat kita itu sudah didampingi Allah, memberikan upaya untuk kita didampingi korin yang berupa jin maupun yang korin malaikat, dan kita harus memahami itu perannya masing-masing sehingga kita bisa membuat sikap yang benar-benar tepat. Lajeng dos pundi solusinipun untuk menghadapi kalau supaya kita bisa menjalani kudrat iradat kita dhewe menika tansah menuju keselamatan ingkang sejati utawi Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, Kuko sampun mencoba ngaturaken wonten video mulai edisi 001 ngantos 0117 kepengker, nanging ingkang paling utama kagem laku nemahi inggih menika supaya saged njalani kudrat iradat ira dhewe kelawan keselamatan ingkang sejati. Kuko ngaturaken kesimpulan kados ngaten. Tata cara laku kita supaya bisa menjalani tarekatnya utawi menapaki jalannya, minimal kita kedah saged nglampahaken dasaripun nampa tarekat
inggih menika contoh ing edisi video 030 kalih, video 050 gangsal, video 058 lan video 017 kalih inggih menika wukuful mubarok. Nah menika dasar kita nemtokaken dalanipun menuju supaya kudrat iradat kita itu bisa kita tapaki lawan estu-estunya menuju kehakan, jadi korin yang dari malaikat yang bisa hanya kita dengar, korin-korin yang dari setan akan kita tertutup tidak bisa mendengarkan. Nah bibaripun langkah dasar kita lampah tarekat kalau wau menemukan jalan kalau wau edisi 32, edisi 50 gangsal, edisi 58, edisi 17 kali pramila kita kedam bangun negakkan ibadah syariat inggih menika syahadat, salat 5 waktu, puasa, zakat lan haji, lajeng kita negakaken lampah hakikatipun. Kangge napa lampah hakikatipun supados muamalat dalam berperi kehidupan di tengah-tengah sesama manusia, di tengah sesama makhlukipun Allah, kita saged tetap menjejegaken al-haqqu mir rabbikum utawi seruan hak yang dari Allah langsung. Kelawan menapa laku semua tumindak didasari laku jujur, sabar, nerima, tresna welas asih, ikhlas lan dijalankan dengan ngalah. Tumindak temanduk napa kemawon? Makan, minum, berucap, bernalar. Lajeng napa mawon tumindak manduk kita saring dengan lampah jujur, sabar, nerima, tresna welas asih, ikhlas lan kanthi ngalah. Nah, sak bibarane menika sampun panjenengan saged tumindakaken pramila supados hidup kita, korin kita, keakuan kita bisa pepes, yang bisa hidup hanya daya saking Allah, ingin hidup daya hidayanipun Allah kemawon yang ada pada diri kita. Panjenengan saged nglakokaken tumindak wahyu gaib inggih menika panca laku kunci ngawurip mubarok ing edisi ingkang saged sampun kuku aturaken mulai edisi 59 ngantos edisi 71. Fa insyaallah menawi sedaya ketaatan mulai dalam tarekat dalam hakikat penjelasan lampahi kados kuku aturaken kala insyaallah kita seburuk-buruk kita dicoba dengan ujian apapun kita akan tetap bisa melihat jalan terangipun Allah. Kita akan bisa memindahkan keakuan manusia kita sebagai manusia yang mudah alpa. Sehingga akhir hidup kita mugi-mugi tansah pinuju dumateng keselamatan ingkang sejati, sehingga yang hanya kita sadari inggih saged merengko Islam ingkang sejati, keselamatan ingkang sejati. Apapun di hadapan kita, warna-warni apapun godaan yang ada, kita tetap hanya bisa melihatnya dengan cara ora ono apa-apa, mung Allah kang ono paring selamat lan nugroho. Nah, kados wau kala wau cetonipun kita nglampahi urip ngawurip ingkang ateges nglakoni kudrat iradat kita dhewe punika. Dados segala sesuatu kalau kita sudah meruhi, mengerteni, menyadari, memahami, lajeng memindakaken dengan dasar yang kita sudah paham, insya Allah keselamatan itu akan tumeka. Keselamatan sejati tumeka, Islam ingkang sejati tumeka. Kita hanya bisa taunya ora ana apa-apa, mung Allah kang ana paring slamet lan nugra. Lah menika la wujudipun pasakjen asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pramila para sutresna ingkang minulya, kuku wastani sampun cekap atur kuku medhar babagan estune tiyang ngawurip menika namung nglakoni kudrat iradat ira piyambak menika estune kados mengatakan memahami jati diri kita, memahami apapun yang dipirantikan Allah, baik piranti kodrat, piranti iradat kita, supaya kita tetap saged ngrengku tarikatipun kados kala wau ingkang koko contohaken wonten edisi 30 kalih 50 gangsal 58 lan 17 kalih lan cara hakikatipun kita menuju hakikatipun kita harus tansah nglampahaken rumiyin negakaken syariat gesang, syahadat, salat, zakat, puasa lan haji. Saklajengipun kita saged nindakaken hakikatipun inggih menika lampah
ponco laku kunci ngawurip mubarak supaya gesang kita tansah berkah utawi mubarak tansah kedunungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun gungi pangaksami lan matur nuwun wigatosipun billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi 119 salajengipun. Matur nuwun.